gak metu tanpa nggawa apa-apa. Lawaran, Pemawaran. Wis iki lah pokok ngono. Kuwi mok bledah ya kena. Ya beda ya kena. Ora kok gak gelem ora. Lah, gak wong guru. Gak Wis percaya. guyon mak. Ora percaya lho. Oh iya duwe nggawa anak iki. Tekrane wis duwe. Kunci dhuwit ya kuwi. Kunci gak nggawa ya. Ya kuwi lho malah kunci ra nggawa. Lah terus omahmu ora kunci. Ya, pokoke Wis pokoke lolos. lolos. Ya kuwi lho. Ngelos. Wah lha iku lek golek mak-makane kondian. Pokoke rahasia pokoke. Rahasia. Mau sing nom-nom ra juara to. Ya wis. Wis cita-cita anak ngene iki gak nggo. Wis gak nggawa. Beda ya kena ngene iki aku ngono. Demen ngono lho timane kowe anu. Ora iku mek. Oleh mok demek, mosok jaketmu demek ra oleh Pak Kri. Iki ya termasuk guru lho Kang Kri. Guru sih. Ora. Kira gak wae nek omahe. Ora. Kuwi Maksudnya dia ya pengen pro. ngono nyandi dia mosok kosong. Nah iki sing guru kelase guruwe kadang sik nggawa. Aku ngene. Nyambi padaku wis Kok nyengkele to apa ora enek wong iku. Wis to mok tekono wis demek-demekan ngono malah. Cuma dhek ya kuwi mek manut temu aku kowe tuku rek sing rupane ijo, ruwe tuku ijo. Izin kuwi. Kuwi tuku gale, mung tuku gale ngono. Oh, berarti siji urusan. Iki urusan ngono. Masa karo Kang Ring tuku korek ijo. Tak kok sing ngongkon aku ora Kang Kri. Lah kuwi lho rek ijo. Kowe kan ngerti kan sampe ngomong. Ya iki kan omonge. Gak kene kan tekon rene. Ya. Ya aku kan tekan rene. Iki urus aku kalau kene, kowe kaya malu nyambungi ngono. Aku tekan tak ngono. Kuwi lho korek ijo kan dinginane sing ijo tapi rada ijo tuwek. Saiki ijo nom. Pokok ijo ru aku. Aku ora paham. Siji jalur siji tunggale ngono. Berarti Iku gak anu bakal bengok iku. ora sik to. Alon-alon. Ora sik to, sik to alon. Enggak, maksudnya rek iki gak nek siji tunggale ru. Kita omong alon-alon ben paham. Iki sing ngongkon Kang Mamon. Wah. Piye? Sik piye? Urung wis kenal wong kuwi. Nah buka. Oh, saurunge kenal. Iki lho tekok. Gak kenal pangkat dijaluk panggang. Sitok-sitok sik ru. Nah, kuwi Kuwi aku tekon Pakmu. Heru tekok aku, engko kan genahe nyang awakmu, maksudku ngono. Nah nek ngono kuwi mang. Kuwi lho rungokno sik balenono sik. Mung sik tekok aku ae aku. dirungokne ngono lho Pak Kri. Aku gak kenal primane iku pangkat dijaluk sak urung kenal. Gak urung kenal dadi kan maju kandheng. Nah, maksudnya kene kok kudu ijo meng ditekokne Pakmu ning ngono lho Pak. Kuwi rek ora ngalih kok ijo lho kuwi. Ora masalah. Ini kaiku ben ketok dek ben didan karo aku. Oh ngono. Zaman biyen kanungsum lampu peteng. Peteng. Kangge dicegat begal dijesi korek. Ono bener ora iku ben didan karo aku. Oh, Nah buka kowe. Tapi ra ijo. Sembarang. Masalahe. Boleh kaya orang kenal. Bukan dijaluk wong ada kok rahasia gitu. Kowe dituduhno karo. Bukan rahasia ki kan dianu iki totone ilang totone ngono. Kuwi lho tatane berat tatane. Macam mau kepenteng. Ora sembrono. Ilang iki ngono. Ora gemen-gemen tuh. Aku gak melok-melok omong Pak Ki, aku masalah aku gak roh ngono lho. Nek jelasne kowe maka angkat tekon kuwi ngono. Dadi lek Heru tekon aku ya langsung tak aku madhep Pakmu aku gak jawab ngono. Iki ilang iki ngono. Kuwi ilang. Kejesan kuwi maksudnya. Ilang kejesan ki mang apa? Iki dadi Ora perkara. Ora perkara. kok iso kejesan jane Heru piye to? Kuwi lek mau ngono sih. Oh, ngono. Mangane wae gemek ngamingu nyawang Pak Kri lek diomong. Gemen-gemen to kuwi. Ora sembarangan lho. Totoane iki ora kok guyonan kaya dhewe barbar gak ngono Kang Ri. Mangane pas nyawang golek nyawang Pak Kri ngono. Taruhane konoan kuwi. Ora sembrono. Mare sopone kon dindi kuwi. Kok kejedeken ngejes nih. Ora masalah kejedeken ngejes nih. Ora iku mang lho dingane. Buka kowe. Iya, heeh. Nah, weh, rungokno sik. Pikiran sik to. Nah, Ngono ngono. rasa susu. Kowe aja ngira lek Pak Kri nesu Pak Kri sak nesu Pak. Kang Ri genahe. Nah, ben aku Ben bolak lurus. Enggak kokong. Ora Lah rokok ora ngon. wong iki ora nesu. Dadi dewi. Dalil iki lho. Nah, iki lho. Wes Lah, aku ora tak entekne sik. aku ora roh jawaban. Totane kuwi letane iki ngono. Pikiran sik ru. Ora duit totane iki ngono. Lah kuwi dolanan apa kan Pak Totoan iki?